Mandi bilang iki ya. Salah, malas temen bocah ya. Aku khawatir lah. Lem, siran dalam manuk emang potel beli. Dih, manuk-manuk dilengi. Dudu manuk kuen lem. Manuk emang potel mau mabur. Masa bisa mabur? Ya bisa, ya manuk anak wuluwe. Emang manuk sirah lah kabulu ya konon? Manuk apa sirane lem? Manuk bener gian mah. Lah, melas rabine ya. Iya, lamun rabine urus nyewot. Manuk larang lem. Lah, mang potel, melasna. Yongan gah, dua manuk bisa mabur. Ya angan nyanda keko. Ya manuk mah bisa mabur lem. Manuk sirah sih bisa mabur beli jal. Kita mah beli dua manuk lem. Deh, wong lanang jar dua manuk. Lem, ora kabeh wong lanangku seneng dolanan manuk. Masa wong lanang dolanane manuk? Sing bener bae gah. Akeh lem, batur kita wong lanang-lanang dolanan ku manuk. Kegila-gila. Dadi sira uru beli, mabure manuke potel. Orang beru-beru. Lah war lem, ditakoni dijaluki tulung malah nyewet-nyewet siram mah. Ya sirah mah ngaco. Nakone manuke uwong. Bangor bae. Manuk apa sirane lem? Sirah sih manuk apa? Manuk bener lem, manuk sing bisa muni. Lah sirira orang kati ngomong sing mau. Lah sih moga kita ku ngomong lem, kita ki golati manuk mabur. Sira muter. Manak manuk. Manuke potel mabur. Sangke manukian sarungi dicelanai. Moal mabura, ngaco siraku. Moal mabura.